jebul paman Sengkuri sing ngetutke Sencaki. Iya. Ora basa karo aku, basa apa mesti dibasani. Koko Prabu Railing mula bukane orang rumangsane mbiyen sing momong bapakne Udawa. Tekan tundhone Udawa nandhang cinta ora gelem belani Udawa. Malah Udawa disiksa maratuwane doyak-oyak nganti kecegur jurang. Aku ora rumangsa paman sing muni ora tak oyak pancen paman sing kurang tanggap iman ora sabukan rewel. Koko Prabu saiki godho si kuning tampan ono. Pusaka nenggala tampane genti milang tanda. Aduh mati aku. Aduh. Mulane mongkok Irawan tumeka ing kraton Ngastina adol kekendelan sing ngetutake Antasena. Heeh, Pak D. Do slamet to, Pak D. Iya, kaya ora siji apa? Ya syukur. Mbok D nang ndi, Pak? Takon mbokne gedhe. Lho, kuwi to keluargamu. Yen keluargamu ateges ya pepundhenku ora ana alane. Nyuwun prisa ki ora ana. Ya syukur nek kabeh pinanggih slamet. Lah kowe takon bojoku ya entuk kok. Ana Mandura narak ngono, ame ngendika ngono kok abot. Irawan Kumawani bakal njabel negara Wistina. Kuwi sing ngakon wong tuamu apa mung saka karo dhewe? Ayo jawab. Dos pundi Kang Mas? Diantepi wis konangan kok rewel. Saka karepku ngono. Iya pancen saking pikajeng kula piyambak nyuwun negari Ngastina. Yen pancen kepengin bakal nyekel panguwasa ing kraton Ngastina, kowe bayi Wisuraja rembugan. Wong atuamu Yayi Arjuna sak kadang kon teka mri ketemu karo aku sak rembug marang para Kadang Kurawa. Wis bola-bali ditembung ning ora tau dineke ngono. Sampun wong sawangsul dipun tembung boten pun paringaken. Sepisan iki tembung ora oleh colong ngono. Sepisan menika kok nyolong to Kang Mas. Lah apa? Mboten angsal Brontoyuda ngaten. Oh iya, Ding. Menawi dinten menika mboten pun paringaken badhe kula dadosaken Brontoyuda. Kepiye? Mengkono. Mengkono kepripun? Lah kono takon, kepiye? Mengkono. Kowe Kumawani nantang Brontoyuda apa secengkang kandring kulitmu apa wis landhesan wesi gligen balungmu ae drone iki. Ora. Mboten ning aku nglabuhi kebeneran. Kula nglabeti kebeneran. Aja tok ajani setan. Mboten demit. Wong tua padake demit lah karena aku ya purunanmu ndek purunan setan ya wong tuane demit kok ya ora. Ora kena pringgat ki becik kowe wani karo aku. Nek jane ora. Amarga aku wani wa Prabu luput. Ngono. Yen istanipun kula ajih karana kula wantun jalaran wa Prabu lepat bilani karo wong Ngastina ingkang ora bener tindake. Ngono. Kumawantun nglebeti Kurawa ingkang boten leres tumindakipun. Ora patut banget kowe dadi guru aja mulang sanggon-gon keparet ki. Ming kali dalan loro gelem bali apa ora? Aku ora gelem bali. Ngono. Kula mboten badhe wangsul. Kaya wong maca. Ora pan glendang glengap ayo lho. Oblek e. Semar ngopo badhe nyuwun prisa.
menawi Kakang Anoman dipun sirnaken menika lajeng lepatipun Kakang Anoman menapa lan menapa Jawata paring dawuh yen kedahipun Kakang Anoman ingkang dipun sirnakaken. Senajan to lacumetha yen Kakang Anoman ing saklumahing bumi sakul belangit ora ana wong sing duwe awak putih, kulit putih kejaba mung Kakang Senggala. Kowe jajal golek ana liyane Baladewa karo Kakang Anoman sapa sing putih ora ana. Senajan to Yai Kresna ngendika kintan ana dosane ora ana lupute Kakang Anoman nanging pun Kakang Ambik ya kuwi luput jalaran dheweke putih ora lahir tulising batin. Mekaten. Sing kudu dislametake wong sing putih kelawan kaya pun Kakang. Dijupuk lahir kulawan batine padha. Bareng Kakang Anoman senajan to putih nanging tata lahir putih kulit nanging batine iku kethek. Dianggep iku senajan to dheweke ngaku pendhita Darbi Salirupsita ning ora terusing batin jalaran wujude wujud pragusa ngono. Yen pancen Yai Kresna ngulungake mriki Kakang Anoman kudu tak pateni yen ora ngulungake wis ayo do paten-patenan ora kowe. Inggih. Menapa Koko Prabu mboten prisa yen Kakang Senggala menika istanipun minangka pepagering Praja Ndrawati sawanci-wanci wonten godha rencana itu mandhut dumateng ingkang rayi saguh ngayomi Yai Kresna sak lawas-lawase. Waton jagat iki aja nganti keduningan wong sing ora putih lahir tulising batin. Sinuwun. Apa Kakang Udawa? Ingkang dipun dawuhaken dhateng paduka tumrap ngendikipun Dewa. Menika ingkang pethak mboten lahir tulising batin. Iya, sapa sing duwe kulit putih padha lawan wong agung Mandura menika teges ora suci tulising batin kudu dipateni. Kudu pateni. Yen kulitipun pethak mengkono mongko saking enget kula menawi Sang Tapa Begawan Anoman menika ingkang pethak namung wulunipun. Yen wulunipun pethak nanging yen kulitipun kula nekseni abrit. Lha menika kulit riwanda kok dadi iso mengkono wis tau mbiyaki wulune. Tahu kowe. Lah urung tahu kok dadi mengake panduga ki karangan ya nek abang. Ngertos kula yen kulit kethek menika abrit. Iki lek urusan rembugan karo Yai Kresna dadi kok aja melu cawe-cawe. Iki ngrembug Kakang Anoman ora urusan wulu. Wulu dirapatake. Mangka menika tonipun ingkang rayi mboten saged matur dhateng Koko Prabu. Jer Kakang Anoman menika iki kalebet dados wewenang kula kasa wangsulipun. Yen Kakang Anoman menika sira margulayu lantaran saking Koko Prabu paduka kersa minangka dados gentosipun Kakang Anoman ngayomi dhateng rayi. Mengkono. Kula mboten badhe ngukui. Kula sumanggaken dhateng Koko Prabu nanging kasa wangsulipun Koko Prabu temtu sampun puninga sapa wong sing mitnah marang wong sing tanpa dosa akhir bakal ngunduh ing pakarti. Dadi yen wonten bejo cintakanipun Koko Prabu mboten perlu magepukan Kanjeng Rayi. Kula aturi nyanggi piyambak, kula aturi ngembat piyambak. Wis rasa melu cukup pun Kakang Paton Nyai Kresna wis lila kuwi tak pateni nyemanggaken Koko Prabu. Paman Durna. Paman ujum mboten kiat kok, Paman. Oh, lole. Wonten menapa nggih anak Prabu? Ingkang wonten saklebeting taman menika sanes satriya, sanes narendra. Malah Bagong. Lho, aneh. Bagong anake Semar. Lho, nek penemu sampe nek Bagong niku anake sapa?
Dong jenenge Bagong niku akeh. Mbok menawa Bagong Kidul ngrika bisa mlebu maling mergo kagol karo TN. Ya ora ngerti jenenge Banowati kok. Bagong putranipun Kakang Badranaya. Kula cepeng piyambakipun puguh berguguk ngutawaton bondan datan warat. Lajeng kepeksa kula perwasa, kula para tahan boten temama, kula dawuh nenggala. Ical wujudipun Bagong salah kedaden dadi kaya kula. Oh, lole. Lole. Anggrana apa lole. Niki mangke sampe muni lole labrak. Nah. Dilarang muni lole. Nek lelo ora kena, niku mung diwalik. Kula nyuwun pambiyantu, Paman. Dicune kula Kakang Durna, Kurawa didhawuhi. Lah upami kula dawuh kalian Kurawa gek angger Mandura kemawon kelindih napa malih Kurawa. Oh, lho, mboten. Oh, ampun ngoten niku. Awit sing jrika bejan iku ora kena dipestheke angger Baladewa bisa asor jurite ning sapa ngerti. Tirtanata menang, Tirtanata Bagong cekel jeroan. Pedang miwah tameng Pindha kulawan panah kang wis tinata mungging barisaning Prawandawa. Kula tingali para kadang kula bibar Paman. Inggih nggih. Ngaturaken kawuningan nyatanipun sinten ingkang majeng wonten peperangan. Temtu dipun kembari kalian Bagong. Lah wonten ngriki menika lajeng dos pundi ya? Menapa kinten-kinten badhe damel kucemipun anak Prabu Duryudana. Oh, dos pundi anak Prabu? Sak menika ngaten. Sedaya para kura pun dawuh tenggo utawi tansah angawasaken dhateng pun Bagong. Kula kalian Paman Sengguni menapa kula kalian Paman Durna. Tedak wonten Ngendraprasta. Namung rikala suwau kalimput tanpa ngginaken pretangan ingkang langkung permati. Tegesipun dos pundi? Upami ngginaken pretangan langkung permati mboten badhe kelampah Kurawa badhe murat marit kados ngaten. Caranipun dos pundi nggih. Sak samunipun dumugi wonten negari Ngamarta. Menika mangke mbuktekaken Ngamarta wonten Bagongipun menapa mboten? Yen pancen wonten ateges wonten Bagong kalih. Yen mboten wonten Durat Moko menika pun pasrahaken dhateng kadang kula Ngamarta. Supados paring pengajaran dumateng kawula ingkang nerak keleresan Trajang sarak nyingkri bebener. Dos pundi, Pak? Oh, cacak ya, cacak. Senajan Kang Rayi Ngamarta wedal menika pinuju nampi bebenduning Jawata. Nah yen wonten dawuh ngaten kula kinten sumedya ngestakaken ngendikanipun anak Prabu Baladewa kok ya tanpa dipikir mau-mau. Nek Bagong iku mung siji. Ajeng pripun-pripun nggih ming anake Semar. Ana loro ya beda rupane mangsa gek padha. Temtu nang wis tunggal nggih.
Kula menika mboten badhe maiben yen Panakawan ingkang nami Bagong wis tunggal. Nanging yen kula panjenengan dumugi Ngamarta kedadosan wonten kalih pun pasrahaken supados pun cepeng jer menika damel wirangipun Panakawan Ngamarta. Ning yen mboten wonten pun pasrahaken para kadang kula Ngamarta mari pengajaran dumateng Panakawan ingkang nerak paugeran. Ngaten. Oh nggih nggih. Ning ya mung siji janjane. Kula kalih sampeyan teng Ngamarta mbuktekke ana Bagong napa mboten. Jelas dereng? Nggih. Yen pancen wonten ateges wonten kalih, yen mboten wonten malinge niki pasrahke Pandhawa ben diajar mergo niki rak kawula Ngamarta. Kurawa ora melu-melu ning ngerti nggone maringi pengajaran dhateng kawula ing Murang Tata. Mumpun cetha? Nggih. Apa piye-piye ya siji. Ya siji. Rano Bagong kok loro ya. Jane kan. Ulo sampe nek medhi Pak. Nek diomongi kaya ngono kok masa isih ngayal. Nggih, nggih, nggih. Kali sampean man, nggih, teng Ngamarta. Bukteke kados pundi kawontenipun negari kaloro. Monggo pelajaran. Dicuni. Nun. Mangsa borong ngatur para Kurawa, aja nganti pada pati digrah, aja mani wonten drajit. Aja ada keguyon. Mangke ndak dibalen malih. Oh iki mangke kula tatane krona nang